Cah SMP kok. SMP mu kuwi. SMP. Maklidian. Mulai sesuk sekolah. Lah kayak kita rata sekolah. Sosok. Romen. Romen apa? Iya, sugeng dalu Mbak Lala. Sugeng dalu. Nggih. Iya. Dik. Nek ngene iki ora tau akur. Iya. Tomen Jerry wis kaya Tomen Jerry. Wis kaya nekula nekuli. Iya. Nekula nekuli. Mbak Lala Tila. Dalam Mbak Lisa. Iki prai popi ye. Mburi kuyu. Hah? Tersangkane. Iso tekan kene. Aku mau mampir, Mbak. Ber kuliah bersekolah terus mampir rene. Oh iya, Mbak Lala iki kuliah ning UGM ya. Nggih. Oh. Wong ngene kok kuliah lho ya. Rawangun lho, sik bocah ngene. Bocil ya, Mbak. Ngene wis bocah ngene. Ngene wis buntut aku. Wis anak sampun. Ya ampun, ya. Ning ya awet ngene iki awake apik. Lho, tapi gak ndek bapak iki, Mbak. Anake. Gadot. Kante bapak anakmu. Piye iki? Piye iki? Golekne bapak. Golekno. Kira-kira entuke wong nelogaten ngene piye? Ampo iki ketuan iki. Ning nggon ansor laras kene ana ora? Ora ana. Sing wangun dadi bapake. Hah? Penonton iki milih-milih rano. Oh, aja berprasangka buruk. Nah. Wingke anak iki sumbokong. Sumbokong meletek ke watu. Dadi aja berprasangka buruk. Dake ketek menungso ya padake ketek anake dhewe. Kok ketek to? Ketek ketek. Duh. Malah mapan ada gini lah. Matur nuwun, aja selak wengi kayak cekat kancane ceket dulure gelis kancane cepet. Iya. Ya ge ngaturake kula nuwun. Ya. Sowan ning lalatan Nalogaten, Nduk. Ya. Nalat lalatan Nalogaten kelurahan. Kelurane ana ing Catur Tunggal ning kapane won Depok Kabupaten Sleman Ngayogyakarta Adiningrat Indonesia Raya. Ya. Acarane opo? Engko sik ki awake dhewe ngaturke kula nuwun sik. Ya. Banjur tak wacake acarane ya ki dalam rangka memperingati Dirgahayu Republik Indonesia kaping 79. Oh iya, Mak. Semangat men kowe. Semangat kaya jane Pak. Sapa mau? Sapa? Jane Pak Suryanto. Iya. Wah, semangat kemerdekaan, semangat 45, Nduk. Iya. Luar biasa ya, Mak. Heeh. Ngaturake panuwun. Iya. Sartane melu mangayu bagyo. Iya, Mak. Sartane jurung pandonga. Iya. Awit wis keleksanan nggone para warga ing lalatan paduan Nalogaten Catur Tunggal Depok Sleman kene mahargya HUT RI sing kaping 79. Heeh, Nduk. Wis meh 80 taun. Iya, Mak. Indonesia iki wis umure wis meh sak abad. Heeh. Panjen bener. 20 taun meneh umure wis sak abad. Iya, Mak. Wes mulo yo negarane sing disuwun gandeng negara niki umure wis saya tuwa rakyate kawulane kiya muga-muga sing disuwun sangsaya menep amin sansaya lerem penggalihe amin ora sah ngurusi babakan korupsi ora sah padha korupsi iya Mak mergo pikiran wong tuwa ati sing jeneng wis menep jeneng wis semeleh kuwi ora bakal kakiwang dening bondo donya. Iya. Iya, Mak. Saiki lagi akeh to kasuse. Heeh. Wong wedok jaman saiki ki aku nek nyawang ndelok nggon HP-HP ngono kae jan. Ngeri. Iya, Mak. Heeh. Sapa kuwi sing agek viral kuwi? Apa? Sing videone wong telu kuwi lho. Iya. Sisi apa sisi kuwi ya. Eh jan. Nek kaya apik-apik elek selingkuh wis. Iya, Mak. Heeh, ngono kuwi lho sing dadi sampah masyarakat iki. Iya. Ngono kuwi sing kudu dibraso, ngono kuwi sing kudu disingkirke. Iya.
Lah iya to, Mak. Heeh, jan-jane cara ana hukum wong nek melanggar pernikahan ngono kuwi tanpa dimangerteni ngono kuwi kudune ya saya tertib. Iya. Wis tak share ning grup Ansor Laras kok videone. Ngopo? Wong loro konangan. Iya. Dipergoki sing lenang pesta limodar. Oh iya. Kuwi ngono kuwi kudune ngono kuwi sing tertegas sing tertib. Iya. Lagi wis hari ulang tahun Republik Indonesia ke 79 nduk. Iya. Dongane kanggo warga ing lalatan nolo gaten. Muga-muga sangsaya kompak, sangsaya kunsor anjayeng bawana. Amin. Ki mau ana tari-tari ibu-ibu, ki mau mbangun kekompakane para ibu-ibu sing padha kuwi mau pentas seni tari buta-buta galak kuwi mau. Iya. Nah, Mas Uli senenge ra jaman-jaman. Iya, Mak. Lah iya to. Lomba-lomba rak ya dianakke to ning kene, Mak. Oke, lomba oke. Iya. Pancen ya luar biasa tenan iki. Dusun sing maju. Heeh. Dasare wah proposal dana saka ngendi-endi, Nduk? Iya, Mak. Heeh. Terutamane awake dhewe ngaturke sugeng lenggah sartane ngaturke matur nuwun. Wonten ngarsanipun pun Bapak Haji Arda Keswaya. Iya. Penyaipun Pak Haji Ardo Keswoyo, Mak. Heeh, SEMSI. Heeh. Penyaipun Bapak Dr. Stefanus Christian Handoko Eskom MM. Iya. Saking Keraton Ngayuk Yogyakarta Adiningrat ugi matur sembah nuwun sanget. Iya. Ugi wonten ngarsanipun Kornus Dwi Sapta SOS MIP. Iya, Mak. Ya pun PLT Lurah Catur Tunggal Depok Sleman matur sembah nuwun. Iya. Pak Dukuh Nologaten, wah piyai sing luar biasa, piyai sing budaya. Heeh. Mau pas penyerahan hadiah benjane lenggah diaturi semeneng meneh. Lenggah diaturi semeneng meneh. Wis. Aku mbayangke kok dilo-dilo ngadeg ya ora keselang. Iya, Mak. Lah yo malah ngono kuwi to sing stamina sing prima. Heeh. Ugi ngaturaken matur sembah nuwun wonten ngersanipun para pengurus RW dan RT sepadukan Nologaten matur nuwun. Heeh, Mak. Yo ngaturke salam-salam kanggo sedaya warga masyarakat padukan Nologaten. Heeh. Catur Tunggal Depok Sleman kene. Heeh. Kadang muda-mudi karang taruna, mas-mas karang taruna, mbak-mbak karang taruna. Iya. Heeh, Mak. Heeh, wis etek tak kon manjak sik sewengi iki, Pak. Durma gati teko telat. Iya. Seru dhewe lagi teko sambune parfume kaya peceren. Iya. Iya, Mak. Nggo salam kanggo dulur-dulur Man Satu Gunung Kidul. Iya. Sartane kanggo dulur-dulur paguyuban Pandagiyu. Iki ngene, Nduk. Ngopo? Enek berita sing ora ngepenaki. Iya. Awake dhewe ya ndongake muga-muga penjane Pak Haji Saidi Joglur Sotinomo sing biasane Pak Haji Saidi. Heeh. Iki nembe nandang gerah, nembe alangan. Welah. Ya muga-muga enggal diparingi kesehatan ya, Mak. Amin, amin, Nduk. Ya diparingi kesehatan pulih kaya wingi uni. Amin ya rabbal alamin. Ya dang dang duh, dang dang rasa. Awake dhewe sene kene kok dadak dang dang tung barang. Iki mau le Kang Sen iki wis mumet nunduk ngantuk. Men. Mau Kang Sen nganggo suluk mangkono barang ya ora sida. Iya. Ki Mbak Elisa wis rawuh. Iya. Pelok, Mas. Iya. Mergo aku wis entuk transferan. Oh iya. Saka sapa? Saka sobat ngebiar transfer 1 juta kagem Mas Yusuf. Ingkang gangsal 100 kagem spot mawar kuning pentas rumiyin. Iya. Lah ingkang 500k nyuwun dipun iringi spot mawar kuning nalika Mbak Elisa badhe tampil sak mangke. Oh iya, iki critane nyaur utang. Heeh. Mergo sing pas Mbak Elisa ning ngendi kae? Nang ndi? Nang Beji kae. Penjane perwakilan saka sobat ngebiar ki pas tindakno Vietnam apa ngendi. Iya, Mak. Oh karo manajer itu. Heeh. Mau wis WA aku. Sopo? Mas Imat. Oh iya. Iya. Pos kapungkur ati kok kangkuwur. Monggo Mbak Elisa.
manglung sumping kumalar kangkune. Piyai kok suarane ora tau entek nduk. Ha iya. Monggo bendenge ora tau leren. Gumun aku tandon. Monggo tandone angin ya ora ono. Tandon angin iki jane nggon sik belah ngendi? Ha? Sanggulmu iki ora patek gedhe to, Mbak? Endi ana angin nggon sanggul? Loh. Nek pembalap kae, pembalap F1 kae. Kae mesti ning kene iki. Ning bunuk. Ha, ning nggon cengel. Ora apa cengel apa? Cengel kene cengel iki. Cengel. Nggon mburi jenenge cengel. Cengel. Biasane ning nggon kene iki. Nek sinden kan ya pantese ning nggon sanggul. Ya ora. Ta ning mburi. Dong-dong dipindah ngarep. Oh ngono. Nek cara apa itu? Burung itu ada pundi-pundi udaranya. Apa? Manuk kowe iki mangkat sekolah kuwi pelajaran biologi apa IPA apa? Apa ngono lho. Kuwi ning kon burung kuwi duwe pundi-pundi udara. Apa cah? Aku ora tau nyange misalnya. Oh, makane sesuk tak kandhani. Dadi kuwi nggone iki ning kon kene iki. Ah, ngisor kene diafragma. Oh, oh alah. Nek cara menungso iki diafragma, oh. Nek cara manuk iki nggon dada. Nek menungso nggon dada ya, An. Medon setetek ya. Medon. Apa? Medon setetek. Medon sedikit. Nek setetek ora medon. Iya. Sedikit maksude. Oh iya. Nggih. Ngaturaken wilujeng dalu. Mas Yusuf sehat nggih? Alhamdulillah wis sehat banget. Ya ampun pirang-pirang berapa kali yo ketem ora ketemu. Dilalah padha-padha pentas ning Jawa Timur ning Ponorogo mung cedak yo ora ketemu. Alah Mas Yusuf yo laris. Amin. Paringi sehat. Amin. Jenengan yo sehat-sehat terus. Aja lali kae lho. Suntik vitamin kan lho. Suntik vitamin? Mm-mm. Oh kak, kamu juga sok suntik vitamin gitu? Oh iya. Oh, aku ora tahu suntik vitamin, aku ora seneng suntik-suntikan. Loh. Terus rahasia rahasia. Suntik iki mah sakit suntik iki. Lho ya ora apa-apa, ning kan sehat terus lho, Mbak. Ya. Sehate. Sing penting itu merem. Apa? Merem. Nek wis melek sewengi, isu kudu merem. Oh, merem kok merem. Merem terus aja kagian omong. Nek kita kan kerjane nek bengi ngomong terus, ya toh? Ngomong terus nyuwara. Tadi nek isuk tekan awan tekan sore ki le ngomong diirit-irit ngono ya. Nek iso nganggo bahasa tubuh wae. Oh iya ngono ya. Ya dadine ben awak dhewe ra ngoyo, tenggorokan ora serak ngono. Oh, pamane njaluk pangan
apa-apa ngono nganggo bahasa badan wae. Oh, ngono. Ngono Mas Yusuf ben awet. Nggih. Okay. Ya, apa meneh dalang 8 jam ngomong terus. Wah iya. Ha kuwi. Ora meng ra tau mingkem lho ya. Aku nek ora omong ra dibayar kok. Iya. Lah iya sing makane marai dibayar ya le omong niku. Lah nggih. Kepanggih malih wonten nulogaten menika sedaya sederek-sederek keluarga ingkang sampun makempal tumplek blek wonten nulogaten catur tunggal menika pondangu sanget kala rumiyen dereke Kiseno almarhum menika tangga lali nek tanggale tapi taune 2018 apa pira-pira 2018 aku ning kene dadi wis kinten-kinten 5 taun kepengker 2018 18 ya 18 ya 2018 18 18 wis tekan 2040 likur nggih pira 2040 likur ku Jakarta wis dadi laut kuwi pira 2024 jadi okay. Kira-kira 5-6 tahun lah okay. Ini saget sowan mriki melih matur sembah nuwun utamanipun Pak Kornus kalian sedoyo mawon Pak Lurah kalian sedoyo perongkot desa ingkang rawo RT RW menika perongkot nggih seneng lho iki ngatasen ning kutho lho Mas Yuso. Lah nggih. Tapine akeh banget sing do melumpuk nonton wayang. Lah nggih. Yo, ra ketang bojane sing ditonton sinden apa wayang ayo Pak. Nggih. Lah tenan lho, golekane sinden iki kuwi nyanyi apa? Yo ditonton wayange barang. Mulai saka sinden kok bar kuwi ndelok budalan, bar kuwi seneng wayang lah ya ngono ya. Nggih. Aku seneng nek mayang ning cerak daerah cerak Ambaruk mau Plaza iki seneng, Mbak. Oh, lah mau mampir ora? Mampir ning mall ora kira-kira iki mau, ha? Aku sesuk wae ning seturan. Oh, malah ning seturan arep ngopo karaoke? Ora. Aku kan daftar UPN to, tenan. Oh, wis daftar UPN. Ya karepku mangane. Jurusan? Jurusan sak jurus-jurusane nek aku. Sak jurus-jurusane. Nek kepingine apa? Pingine ya jurusan vokal ngono. Neng jurusan Buri UPN apa? UPN Indiono. Anu masalah pamundutan, Mbak? Iya. Pegah diwawancara, Dek. Iki aku entuk titipan saka sedulurku Kelor Karang Mojo kono penjane Bu Wulan Martanti iki. Wulan ngendor skripek. Kripek. Kripek gedang apa kripek telo? Kripek gedang apa waton roto? Aku iki parikan. Iki ana kripek sukun terus kripik tales karo kripik gedang iki dawuhe kapure dipromosekke karo penjane Mbak Elisa. Oh mekaten. Iya. Saniki? Iya. Madhep kamera. Kamera. Karo men di video di paringe. Lah ndi? Mari. Si kripik apa ya iki? Ah. Oh kripik sun. Weh, kripik sun. Ah. Aku seneng iki sun iki. Ya. Ah. Monggo ditumbas nggih Pak Bu menika wonten kripsun kripik sukun Mbak Wulan wonten sukunipun. Lah iya wong kripik sukun. Sukun digoreng kemri pik renyah jos tenan kripsun Mbak Wulan aja lali tumbas. Ya. Nek nek ning saiki produke nek arep tumbas saiki ya nggo eneng-enengan. Durung eneng ya. Iso pesen lang nganggo WhatsApp. Bisa, itu kan ada nomornya to. Oh, ada nomere. Tingale bisa. Oh, mung kripek sukun ya ana liyane. Ora ana ding, Mbak. Oh, ana ana. Heeh. 0813-2871-4234 ya ono kriples kripek tales lho kripek akeh banget ya iki pokmen ngarepe krip kok orang kok krip ya kripek kripek ya kriples jarwo dosok kripek anu saka gedang nggih saking gedang nggih wonten kripek pisang kompelit monggo ditumbas iki aku mau wis nyoba ning omah ha kres kres wow renyah heh dalang ki poso ya sop malah kae heh tirakat kok mangan kripek e poso ki ning wektune oh saiki ya nek kripek ra apa-apa ya penting ramadan nah terus oh
Cep-cepanku ki meki bergerak sikile nungoke. Ya ampun, ya dalang masa kini. Oleh rapop. Saking sinten? Sing numbaske Pak Amin wae, matur nuwun banget. Senengku nek mayang ning kutho ngene iki. Iya. Panganane sik modele jenengane angel-angel ya. Hamburger. Hamburger. Spaghetti. Pone. Terus nek ning Gunung Kidul ana ra? Nenek main gedruk kan. Ketuk, malah enak kui sehat. Kui jenenge junk food nek hamburger barang kui. Tadi nih sampah kui nek neng weteng. Kui melebur ae iso metu. Weh. numbuk ketengin sedrot. Jadi lemak. Ya, niki memberikan hiburan paring panglipur. Ya. Kator serek mawon. Pemenawi ajeng request monggo diserat mawon ge. Okay. Ampun iling sem santai mawon mumpung ke pangge dilalah ge wargane wonten nologaten menika rukun sanget ge awet tak bulan ini hari apa bulan kemerdekaan ini banyak sekali yang dilaksanakan kegiatan-kegiatane kompak kabeh dilalah ge wayangan sing keri dhewe paringi lancar kabeh tombo kesel napa bu lagune mengke ditulis ge ajeng napa teles mawon niku wonten request nek ini ada request. Juga napa? Wah, le ngetok kaya lotre. Ya, coba dibocor. Saking USA, nyanyipun Bapak Jufri Suparno, ARC, nembe nobar wonten ing apartemen. Ya. Sugeng dalu Nak Yusuf sukses selalu. Amin. Wah, menika kenton salam kagem Mbak Elisa. Oh, nggih, dari USA. Dari USA. Luar biasa. Saka benua lain. USA aja diwalik. Ya, saking penggemar Ki Yusuf tetap semangat Mas Yusuf. Amin. Muga tansah sehat bagas waras. Titip salam kagem Mbak Elisa kan jaga kesehatane. Ayo. Nyuwun lagu Lintang Asmara duet kalian Mbak Sinten? Sapa ya iki? Isora. Mbak Lala Tila. Melu po? Di tono Lala po? Siki duduk. Ayo, Mbak Lala Tila. Elok tenan niki nologaten kerawan bintang tamu superstar lho niki Lala Tila. Wah, iki kondang ning YouTube. Kok gelem melu aku ya nduk melu nyinden meneh. Iya. Apa ora dosa kira-kira. Iya. Hooh. Iki gak sadar. Wis nek arep aku ora tau akur kok. Iya, Mbak. Mula iki tak meneng. Iya. Duet kalian Mbak Lala Atila matur sembah nuwun kalian Mbak Elisa. Oh iya. Iki dipinangkani, Mbak. Napa Lintang Asmara? Ora sing aja sing asik-asik sikik. Ya apa? Sing kira-kira njenengan enten titipan Mbak pilih. Apa ya? Boten wonten titipan menika. Mbok ya dienekke to. Oh ya, mbok tak woro-woro ya. Iya. Nggih, menika lagune napa nggih? Niki pelok nggih? Nggih. Oh nggih, pelok mawon. Jenengan sike? Kula riyen. Nggih. Oh nggih. Kula nyuwun kekudanganipun tembang napa jenengan kang kagem warga ing lalatan nologaten mriki. Iya, nggo melek-melek asmarandana wae. Apa? Go melek-melek, aja turu. Melek. Go tirakatan. Ngapunten Bu, niki nek ngomong ngaten iki nggih, peletetot. Mungkin nek salah di benerke nggih. Sok kerep ora pernae. Aku mung arep ndelok ilate le cawang randang tuh. Hayo ndang delok ento. Wani rembetot ora? Emoh, engko papno wae. Iya, mangga, Pak. Aja aja turu sore kaki 1000. Iya. Wau wonten Gus Ida nggih sampun kondur nggih kadose. Sinten? Gus Ida. Ada. Gus Iktam. Gus Ida, Ida Faiz. Oh, Gus Faiz. Ya. Langke wau niku anu ming nenggoki sedilit. Langsung cabut, langsung pergi nggih. Mengko ajeng kula jak teng Parangkusumo sirep. Iya. Lho kowe iki ya sapa Parangkusumo? Lah ya sesireh ning kono ta ya.
Orang mau poncen aku gitu, aku dulu juga. Jadi munculnya iso muncul ki mergo ning parangku semua. Nah, tirakat. Biar yo ning kono kok. Aja mikir parangku semua ki nggon begengge. Ora, ora. Ora. Sejatine ora, ngono ki sing menyalahgunakan kok. Tirakat di sana. Biasanya juga ada wayang kulit ning kono. Ndak suro yo, Mak. Nyangkir bokong. Nyangking. Oh ya, walik ya. Nyangking apa bokong? Bokor to. Bokor apa bokong? Lambu. Sing bener. Ya mana takuki? Nyangking bokor. Ganja. Almarhum Ki Seno Nugroho 23 Agustus dulu ulang tahunnya beliau. Jadi kalau sekarang harusnya umurnya 52 tapi beliau meninggalkan ya tahun 2020 jadi 48 tahun. Ngepasi jadi, kok nggih. Ngepasi kula ajeng memberikan lagu kangen, tembang kangen. Oh iya, buka celuk napa? Wayah wengi udan krimis ra wis-wis banyu kang tumetis dadi saksi kanku nangis wong sing tak tresnani Selirangmu, sungguh
sliramu wis ora krasa. Iki anggap saja anu intro musik intro mau. Iya, Mak. Apa? Biasanya kan kondur kedaton. Nggih. Terus ana dang dang tung dang ngono kae to. Tung, nggih. Nah, iki gentine kuwi mau. Iya, apa? Dianggap ngarep dhewe iki mau. Iya, tadi aku lagi di sana bah sama Pak Korn apa Pak Kornus dan kawan-kawan Pak RT Pak Doko ngono. Kok ramuni kok ngerti-ngerti limbuan dan langsung mak intik-intik munggah aku. Seket-seket. Iya, tak kira isih mengko e. Ya, ben saya gayang Mbak Via ya. Ayo Mbak Via. Ya. Ngaturke tetembangan Mbak Via. Heeh. Ya. Sepote apa, Mak? Jero kero lagune. Monggo Mbak Via.
dalu Mbak Elisa. Sugeng dalu. Saya nyempluk, saya nyempluk. Makasih. Alah, berarti seneng to. Seneng lah. Wis happy to. Happy joy. Ya ampun. Sampeyane aja ngilang-ngene. Lah apa? Kaya anu ke lho pajangan nggon mobil ke lho. Iya. Lah ngapa to? Lah ya ora apa-apa to? Ya ora apa-apa. Menengo lho kowe, ora ceriwit. Telat. Iki to? Heeh. Pokoke nek telat sanksine. Tidak kerasa, menerima sogokan. Kok ya iso telat kuwi mau ki yo an, kancane sedo munggah kok utuk-utuk-utuk lagi munggah. Mbuh. Mangkat dhewe apa piye sih? Paling iya. Lah mau tak kira ora menyang apa garukan. Bol ora. Ora ora. Piye kabar ayo disapa iki. Sedulur-sedulur ana nolo gaten, Mbak Pian. Ndek. Derek. Derek, derek ya apa? Nggih ngaturaken wilujeng dalu. Agam sedaya warga nolo gaten. Nggih. Niki mlebete Sleman nggih? Nggih. Nolo gaten Sleman. Ayo. Alhamdulillah niki sehat nggih Pak Bu nggih. Ya. Alhamdulillah sehat. Lancar niki acara napa to niki? Wayangan. Ngerti aku ki, maksud e ki dalam rangka apa ngono lho. Ya kemerdekaan RI kemerdekaan RI. Nggih nderek bingah. Derek mangayuba. Eh wayangan terus ipo ya melu lomba-lomba ngono apa? Ora melu ingi aku. Berarti ora melu, ora mangkat. Ora mangkat. Oh, jalan sehat barang ya ora mangkat. Jalan sehat ora mangkat. Alah. Panjat pinang ora mangkat. Ora itu anggon aku ya ono kae sing lomba sing anu apa jenenge guling apa? Di ngene-ngene kae lho. Oh, iki tepok tepok guling. Tepok guling. Oh, tapi ning dhuwur genter-genter itu enggak. Ora genter, nganggo debok gedang kae lho. Oh, nggo debok. Ngono kuwi to. Kayak ngene-ngene iki lho. Neng aku pas ora melu, neng sing tahun ini aku melu, aku menang neng sing pas kuwi. Ya menang. Menang. Nek pas mak bok ngono kuwi. Lah yo kan kontol sing ngebok aku. Ora ora. Iya, iya. Meriah sekali ini di sini. Alhamdulillah. Ngopo to yoan ki kowe ki ha he ha he ki. Ora usah dibayar Pak Kar, iki ora usah dibayar. Eh ya, ampun nggih Pak Kar nggih, ampun nggih. Tetep dibayar no, kula tebe-tebe lho saking patuk. Alah aku tebe-tebe saka Gunung Kidul lho, bayangkan. Lah ya padha ta? Kong lipar wis perbatasan karo Klaten. Lah aku ya perbatasan saka nggonamu kok. Lah kae ora berdulu nek kowe. Ora mangkat bareng. Emah aku banget bareng karo kono. Oh, dhewe-dhewe. Lah sing ngejak ki ya sapa? Iku aja sok kaya ngono, sok kepe kowe. Emah aku. Wis kowe iki lagi lakone lagi kleru menengo bae. Paling aman. Aman nggih. Kasih lagu apa? Enten pamundutan mboten. Ada, tapi kan yang diminta bukan elu. Ya nanti Mbak Lala simpen dulu lah. Ya sapa ngerti nek misale eneng tak nyanyekke. Nek ora eneng ya ora apa-apa kok. Apa ya? Sing gayeng-gayeng wae. Ya. Lambemu ngene kok sing. Apa Pak Bu? Enggak ada request. Oh, arang delok wayang yo. Lestari iku lho. Lestari. Lestari. Oh, Lestari. Iso. Ansor Laras. Hebat. Lestari, Lestari iki nek tanggaku wong, wonge. Iya, Lestari. Ngono kuwi wong nyanyi. Di mangkat ngarit nggo arit ngono. Yuri. Marep dibacok sing ngeruwi. Ha iya, tanggaku. Nang undangane Rio Poles. Ri. Ri. Heeh. Eta Riri. Angga, ya, garit iki mangkat ngarit no nenek wong liwat. Ngarit Ri. Eh kuwi wedok apa lanang to? Lanang. Lah kok lanang kok jenenge Lestari? Ya ben to karepe sing jenenge kowe kok repot ngopo to? Apa kok kleru to aku ki ning kene iki. Tak mulih wae apa piye? Aja. Mulya nek ora gelem nampa panjangan. Eh nggih ampun, Ding. Nyurung tompo kok mulai mulai nyurung motor iya. Lestari Lestari Lestari, Lestari. Laras Mangga Mas lamlami
kembangnya melati. Dasar bulane datari. Mau bajek no anu Mbak Elisa. Pripun? Mbak Via ora metu. Ngono ora metu. Oh, biasane sok metune pas sapa tok ie kuwi. Lah ya nek kaya pangkur Semarangan ngono kae. Oh, tak antene. Ciri khas, ora ciri khas, ciri gethek. Mbak Via wis sandang es krim kaya ngono njo. Carane diet. Cita-citane kurum. Kayane meng mangan. Iya. Ora apa-apa dibacutke, sing penting ki seneng. Awake ora apa-apa, bebas. Ora apa-apa. Kaya prinsipe Mbak Okta kae lho. Iya. Piye nek Mbak Okta? Lemu iki berarti malah makmur mulya uripe. Nah, biasane ngono ya nek kuru iki piye to apa ya ora seneng to uripmu ngono. Kuwi nek lemu iki wah saiki wis makmur, wis happy ngene. Sing lemu wae. Iya. Ya, Mbak Fia sampun menika. Tak
tak sama ngecek. Mas Yusuf monggo kalau ada pamundutan. Ki ana nawala kok, Nduk. Iya, saka sapa, Mak? Sugeng dalu, Mbak Yulimbu. Sugeng dalu. Nyuwun rujak jeruk menawi wonten ingkang joget gambyong langkung prayogi. Iya. Saking kula biyenipun Bapak Yusuf Triatno. Oh, alah. Pak Triatno njanti. Heeh, sing dhisik taun nimbali dhewe kae. Iya. Luar biasa, matur nuwun. Kagem saya Trahmadya Utama wonten ing Janti, matur sembah nuwun. Ya. Nyawer piro, Mak? Ya tak sebutke sisan iki nyawer rokok jarum blek loro. Iya. Karo dit 100.000, weh luar biasa tenan. 150. Ya, telu to. Ora lokak malah kebak. Amin. Ana titipan apa, Mak? Boten nonton nek sing ken kula boten nonton. Oh, nggih. Oke, selamat malam Pak Dalang. Ya. Minta lagu Dadi Ati oleh Mbak Elisa. Saweripun di atas panggung. Oh ya. Sinten? Dari Bapak Siwan. Oh ya. Bapak Siwan? Nggih. Oh nggih ajeng bawa napa mboten Pak Siwan? Oh, mungkin nek anu bergabung mawon nggih minggah wonten panggung. Oh lah menika panjenenganipun. Oh menika ya. Pak Siwan, monggo Pak Siwan. Mriki Pak Siwan. Dibawani sik PLBR. Iya. PLBR. PLBR. Pelok barang. Aku yo meng manut tulisan kelan. Sungkem kula, Pak. Iki priye kok ngene iki iki? Ayo. Ya iki ngene ben ran redek. Tak sungkem. Lho, kok panjenengan ngasih sungkem kula to, Pak? Lah ya kepengin. Kepengin. Olah, ternyata to ternyata. Ternyata. Kalau ternyata rumah yang di sini jauh berbeda. Oh, gimana bedanya yang di rumah sama yang di sini? Ini halus sekali. Lah energi kula niku jarang masak nopo-nopo. Iya, nek milih-milih sing ayu apa sing pinter masak ayo, Pak. Niki soalnya enggak pernah gadul-gadul. Iya, enggak pernah gadul. Ya ayu yo pinter masak. Oh, sing kabeh lah. Ning tangane yo tetep halus ngaten. Tapi di rumah kenceng banget ya. Oh kenceng, sing kenceng. Kulino nyuci itu loh. Oh kulino nyuci, ibu ibu nonton ya ini enggak? Ada. Oh ada. Oh panitia. Oh ya ibu siapa nama? Bu Titi. Bu Titi, oh ya ini dipersembahkan buat istri tercinta. Oh iya. Aku udah izin kok. Udah izin ya. Murah popo kalau kayak gini tuh bebas. Seni dalam wayang itu bebas Pak. Rasawi sinisin ropo june. Biasanya. Malam. Yu Cange, nggih sugeng. Nyun sewun iki kula ajeng nglaras sekedhe mawon ning nggih. Ampun dilelek swara kula niki. Oh mboten. Ning anu, Pak. Sekedik, sekedik. Pripun? Kula mung nyuwun nek nglaras mang beto grendho. Oh iya. Lah pripun? Biasane nek nglaras gamelan. Iya. Mangga. Bawa. Iya. Kula bawa. Iya. Mangke Mbak Alisa yang nyekar. Iya. Nembang. Sambil menjoget. Sambil menjoget. Panjenengan juga tetap di sini loh. Ikut oh, joget. Oh iya iya. Iya. Kalau suruh joget sama Alisa oke-oke aja. Iya. Sawere aja lali yo joget-joget to orang gak mau sawer yo. Sudah. Iya, oh itu iya, tadi iya. Yang 300 Isra. Belum, ini di saku. Oh iya. Oke. Oke kalau gitu. Iya, udah iya, izin iya. Sama istri saya. Oh iya. Mau nyawer yo serapopo. Yang ini lho sing bener ki. Tadi ra pelanggaran ya, Pak. Oh, sing penting kan iki budaya. Tapi enggak banyak. Eh, mboten bab banyak napa sedikit. Panjenengan nyuwanten niku udah menyumbangkan. Gitu ya. Oke. Jangan lama-lama nanti ndak cukup itu. Ya ayo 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 coba. Ngoceh wae ngono. Monggo, Pak. Sepinten. Dibantu ya. Gegarane wong akrami. Pripun Pak Dalang? Saya Pak. Poweripun merdeka. Iya. Tutu bondo. Tutu. Tutu rupo. Biasa latihan vokal ya Pak, kok suaranya bisa lantang gitu. Saya? Iya. Biasa karaokean. Oh. Teng pundi Pak? Mbok kula diinfo ya, Mas. Tenane, Pak. Nggih. Ah babar sadu kabeh banget niku. Wah. Sajake, sajake sing nguasai kono. Amung ati
pawe tane he. Ya itu loh, malah itu apa ya, ciri khas bagus. Iya. Tadi ki ora pedot-pedot ngono lho malahan. Ora ngono. Tenane wingi nyek apa kalih. Mboten. Itu adalah teknik vokal. Roke-roke. Sendal pancing. Oleh ngapalke wit bulan Agustus e. Wah. Nggih. Apa iki mau? Lambung. Luput. Luput pisan. Kena pisan. Saya Pak. Panjenengan kalau di karaoke juga gitu ya. Woi mulane. Wah. Gue teknik mic barang kok ya. Mic karaoke nggih nyuwun sanggung kang garwa. Oh nek karo senane yo aku bojoku. Ngopo? Tak kira nek terus kaya galuh. Iya. Ana karo ke beda e. Wah. Ana ning kene are macam-macam wae delok wong sak wene oke. Ha nggih. Lah tekan ngono wae terus samplok. Samplok kek tampane. Nggih, Bu Titi mana? Iya. Tak mung gegojekan Bu Titi niki. Yo hidup-hidup. Kok yo, Pak. Hidup-hidup padha lah bintang tamu. Waluyo yo kena sing ngono wae. Iya, sip. Nggih. Lek gumun jek terus yen gampang halo loe gampang Jan ini saya sampaikan, nggih. Teman saya yang dulu ya masih sehat itu senang lagu ini. Oh ya. Woy. Maaf sekarang namanya sedang sakit. Mudah-mudahan dia lihat streaming Bapak Hartono. Pak Hartono, ya, ya semoga. Mudah-mudahan dengan sembuh lagu ini Pak Hartono tambah semangat, ya cepat sembuh. Amin. Bisa kumpul dengan kita lagi. Amin. Ini tadi ya, di sini tapi udah pulang. Okay. Mudah-mudahan. Nyimak dari rumah. Nyimak di rumah ya. Monggo Mbak Alisa. Oh ini bagian saya. Iya. Oke. Okay. Duet kok. Satu ya? Lari itu biasanya 150. Oh gitu. Iya. Yeah. Aduh ora sido wae aku. Mboten namo gegojekan sing moto. Wis ngungkuli ning yo lek yo cangkit juga joget lho. Dalam? Yo cangkit juga joget lho. Wah nggih niki. Wayange niku nggih. Yen angel ke panjenengan tan kena tinumbas arto Mbak ning tan kena tinumbas arto masuk Pak piro iki piro DP no. Oh nyanyi sike. Kayak nyicil mobil. Lah iya, mangga. Mangga. Ikut joget lo ya. Iya, santai, Bang. Sama lo ya. Iya. Ya. Gali iseng kaya ngapa? Terima kasih.
ngitung sih dulu, siji, loro, telu, papat, limo, satus. Satus, rong puluh, petang puluh, sewidak. Ya, genep. Isi ora pak? Isi ora? Toke kabeh lho. Oh, kedua. Rina mengidati. Iki digenepi no. Wes laris manis tukon bobok tukon bilis. Laris laris. Kok ngene to, Pak? Kula yang harusnya tuh gini, kan saya lebih enom. Nah, wes nggih sami-sami. Salam buat Ibu nggih, Pak. Sehat selalu. Iya, lah nggih. Ibu nyanyi mboten? Oh, nggih. Sampun menika, Mas Isop. Nggih. Sampun wis diatur ke. Iya. Ki anu ngapa? Sinten? Meminangkani pamundutan Lintang Asmara, Mang. Oh, nggih. Ya. Mbak Lalati lah. Heeh, seperti gundul-gundul macul-cul gembelengan. Nyongge-nyongge bakul gembelengan. Bakul gembang sekane dadi satan. Bakul gembang sekane dadi satan dan dan dan. Gembelengan, joge joge wakul, gembelengan, wakul klip tak sekane dadi satan. Cah SMP kok. SMP mu kuwi. SMP. Maklidian. Mulai sesuk sekolah. Lah kaya kita ratau sekolah. Sop-sop. Romen. Romen apa? Iya, sugeng dalu mbak. Lala. Sugeng dalu. Oke. Iya. Dek. Neng, ngene iki kuratau akur dulu. Iya. Tomen seri, wes kaya Tomen seri. Wes kaya nekulo-nekuli. Iya. Nekulo-nekuli. Mbak Lala Tila. Salam, Mbak Lisa. Popi, ye. Mbak tersangkane bisa tekan kene. Aku mau mampir Mbak ber kuliah bersekolah terus mampir rene. Oh iya Mbak Lala kuliah ning GM ya. Nggih. Apa ngene kok kuliah lho ya. Rawangun lho. Sik bocah ngene. Bocil ya Mbak. Ngene wis bocah ngene. Ngene wis de buntut aku. Wis anak sampun. Ya ampun ya. Ning ya awet ngene iki awake apik. Lho, tapi gak ndek bapake Mbak. Anake. Aduh, ganti bapak anakmu. Piye iki? Piye iki? Golekne bapak. Golekno. Kira-kira entuke wong nelogaten ngene piye? Ampun iki ketuan iki. Ning nggon ansor laras kene ana ora? Ora ana. Sing wangun dadi bapake. Hah? Penonton iki milih-milih rano. Oh, aja berprasangka buruk. Nah. Kuwi ke anake iki sumbokong. Sumbokong meletek ke watu. Dadi aja berprasangka buruk. Dake ketek menungso ya padake ketek anake dhewe. Kok ketek to? Keteki ketek. Ya. Paringi lagu Lintang Asmara. Lintang Asmara. Mau jare kon duet aku. Lah iya ndemok. Ah males ah enggak mau. Ya wis ora usah. Duet sama siapa ya? Ile. Iya. Aja karo galuh anggere. Kayak wong elek, kayak wong elek ya. Iki kok lagi sentimen banget karo niki napa to? Telat, Mbak, telat. Oh telat. Telat pirang sasi. Eh, ngono kuwi sebagai pemimpin yang baik kudune takon. Lah ngopo kok telat? Wis omong nang kecamatan. Lho, oh, berarti kowe luwih ngebote kecamatan Bang aku. Iku ngono. Mergo aku ki sekup kelurahan, lah daerah kecamatan. Iya. Ya ora apa-apa lakonmu Mas Dino iki. Iki sapa? Niki duwetane sinten, Bos? Lah nek arep aku jare emoh. Ya ya, ora kowe ora apa-apa lah. Kepeksane ngono. Iya. Tapi harus di sini loh ya. Eh? Oh, no. Kamu harus ke sini. Tampil muka menemani saya. Wow, anu loh, ini loh saya tak jelas ke.
Piye piye? Dalang ki nek ngadeg nganti tekan kono, etika dan estetikane hilang. Ya syukur nek wis sadar. Iya. Lah apa wis tau kilap, tau ra sadar, wis tau. Saking pengine duet karo sing sing. Ya, lintang asmara ya Mbak Lala. Iki Mbak Lala sama Mas Yusuf ya. Ngapa aku mau? Bareng bukan wong wedok-wedok ya, wong lanang rasa ngerti ya. Wong lanang rasa ngerti ya. Gak usah ikut-ikutan. Gak usah. Apa sih? Duet karo sing. Wah. Ya. Ya. Lintang asmara. Okay. Lintang asmara. Jangan lupa like,
Mantas banun, mawot kabeh. Saiki dijoli saya kenangku mawot toh. Mesake cah, aduh, kentang mawot. Joli saya. Lah wong joli nek kula. Kuwi mau tak kuyoan. Kentange tekan dindi. Eh ya tidak, Anda itu baru ikut. Tidak bisa. Baru tahu kok. Lah aku banjelan wae. Dimplok. Endi iki? Tutupe. Meluan serpisane ngene men. Matur nuwun. Matur nuwun Mbak Lalatila. Yo ngono termasuk ospek iya. Oh, kaya isih di dilumpukake. Maneman. Maneman nek ya mahal. Alah, apa? Iya, no bocah kok. Nang sampun Mbak Eliza. Nggih, sampun menika. Nggih. Sedaya. Sedaya anu niki wau. Apa ya? Napa? Oke, kuku sing dupa kemelun mawon. Berarti sampun nggih. Nggih. Oh, nggih. Iya. Wis jam 12 seperempat. Iya. Nggih, kata lepate nyuwun pangapunten. Dawuh sami-sami. Nggih, sukses selalu buat Mas Yusuf, sehat. Mbak Eliza juga sehat selalu. Makasih. Nggih, matur nuwun. Ya, derek sugeng gunung Mbak Eliza ya, Mak. Iya, Nduk. Iya. Ya, sowan sinuwun Prabu Destarastra. Iya, Mak. Kirim Fatihah sing kumendhen dalang. Oke, Nduk. Khususan ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wa ilaruhi Ki Seno Nugroho wa ilaruhi para pepundhen dalang sak nuswantara Al-Fatihah. Wes mak, wes. Ya. Ya. Tansah marah pamoreng sokma. Sinukma ya winaya ing asape sinimpen talenging albu ambu kaning parana talen saking liap layap ping aluyup pindha pecating sumpena sumusu ping rasa jati ong ong ong. Ayo nduk kae sajak kaya wo patih sengkuni ngawe wadya Kurawa ayo disusung nduk iya mak.